Oh, mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungsa. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Ngono ana dewa medhun tenan. Wah, heeh aku tratapan ya, Truk. Ora to ya ora. Ya wis ora dewa wis. Kok njur wedi ora. Aja kok menungsa, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Engko nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Oh, Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung-priyagung, ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula. Durung nganti rampung le padha rembugan, iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Bekti kula katur penemban. Oh, Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Ha kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Oh iya iya Bagong, pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipatih Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjung Rekyana. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih, nun inggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesakaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe ming kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Girilusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek meng kok nyuguh sampean nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tok teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya, ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenata mbok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Oh, sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndaraku Ngastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Truk. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan ya. Weh ayo mbok menawa ana sing nyumbang barang. Anjir arep nampani. Aku. Oh, tok nggo ngapa? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok prisa? Lho, Semar kuwi wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplik, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Lho, aku ora wis omong karo kowe to. Kowe iki wong kondang, mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti lah. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejaba mung. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ana ing Karang Kadempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki, mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko nang kono diunggahke nang mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Ah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat. Mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Durna rawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeking Sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh inggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondhang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendheng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Mula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng mboyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ngelmu kula niku mung ngelmu celimen. Ngelmu kula niku mung ngelmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula. Nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta, kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh, lole lole somo lole somo rante do wela wela. Lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar? Yen ngono cetha kowe yen to ngiwake marang para Sata Kurawa, mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar, Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban siladan? Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing atase aku apik-apik sowan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan, lah kok nyerekake pikire Begawan Durna. Nyerekake atine Begawan Durna. Mangke riyin kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandhake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu, sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra, ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Ah, mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana, ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangku gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek ki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mungkin ndak. Ah, kula rumangsa ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampean mboten sakakean gunem tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampean gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampean taunono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampean ngenteni tekan jaman napa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged mboyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora mboyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal naruda paripeksa. Lah, rak tenan to. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke nek anak kula salah siji wonten sing nesu, kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dinggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anakmu. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Truk, Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane nesu ora, Gong? Oh. Edian. Gong. Gong, Ngapa? Durna teka. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh, goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir e. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Heeh. Semar ora gelem. Dasare Semar arep mbangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar, mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta, tur kuwi dudu gaweane bapak, kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban ki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Ah wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora, aku masuk angine Semar atilik kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajake kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksude katut karo kawula Karang Kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep dibumi angus. Hah? Arep dibumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Lho. Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelangi. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu engko kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. sewu penembahan kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe arep takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh. Heeh, niki nocoke omongane Petruk. Daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petruk. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula, sampeyan kudune ngerti. Dina Senin demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungsa. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, heeh aku tratapan ya, Truk. Ora to ya ora. Ya wis ora dewa wis. Nah. Njur wedi ora. Aja kok menungsa, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi nek dewa. Engko nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah, monggo arep dirembug cara piye ora masalah. Ning sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono? Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kamituwane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kowe ora ngakoni bapakmu kamituwane Karang Kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Ning nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf, terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna? Lho, ameng kowe kok dur-dur. Aku kowe sumbar muni kuwi ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep pitu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang minter tak andhuki. Piye to, Le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palanging Begawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah siji. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter katedayan? Wah, panas maning jajaran swertane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngejak pirang dina? Kowe ngejak apa? Ora bakal tak tinggal loncat. Mati Begawan Durna mungsuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, dewek. Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Ndara Werkudara kok dunake kancane Durna. Ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawang sulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora kangsen kok. Kowe ngerti ora? Napa? Durna kuwi sapa? Durna, Durna ya Durna, Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku anggere nesu ngene iki saka-saka ora tak basani. Kae saka-saka tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani, aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuhe ngangin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani ro Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih, nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku cerewet banget e. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rai sondol nganggo. Ha niki mbiyen niki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murite Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wah kowe plorak-plorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Werkudara. Oke, Gong, Gong. Gong, sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kaleng biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak tutke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak tutke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngelih. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane padake. Hah? Aku tak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampean aja ngawur. Sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalih kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Wih lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut, senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokokan sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari niki merga apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampeyan ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tibrasara, sampeyan ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane, ning Durna kepengin njlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning merga sampeyan percaya ora tekaning pati malah entuk nugraha. Satu. Wah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro, sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning merga sampeyan percaya karo Begawan Durna, sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardikengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan nek sampean iki sing duduhke Durna, salah, Bung. Bung, bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor gejek. Oh, tante. Ngawur. Ha, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu kapinteran, Durna iki ora duwe ngelmu kawaskitan, Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan le mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewa dene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis po? Wis. Oh, muni ora iki. Kowe kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae, bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora, ora, ora. Nek ngupil tak resikane, ora tak tothok gundulmu. Busi wis ora kanggo gawe. Disetater ra tau. Oh, takon wis ayo. Niki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mung mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala reng. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Ha iya. Kok adol Bagong? Ah lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol taun iki. Ya ora apa-apa. Ya wis ben. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti arep tak omongke apa. Apa jenenge? Alah apa? Ah jenenge Sprinter kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku perem Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandek. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik. Ha niki terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepeksa ngoten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggalih ing Siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki ngene iki. Ya remen ya remen. Terus terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolu isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sono ora dibaleni. Ora. Ah, ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur anggere Wanira Durna Ardewangi, Wanira Durna Ardewangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumeng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok, Ora. Wah, ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah, sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampean kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus, "Yo, matur nuwun." Terus mangge ekek, nggih to? Setan wong tua kok ngedhuk lemahe. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mangkel tenan aku. Asem kok. Akhire lek ngedhuki padase atos banget e. Jluk-jluk bareng jero iki terus dheke mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lha lho ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Kaeling-eling seprene. Iya. Ah ngoten niku labuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. Ana memori ora karo Ndara Janaka kok? Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae rak senengane roman ta, Tru. Mbok mbiyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora jawa-jawa. Wong wedok anggere ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul, terus ngrangkul. Terus do jak tengok-tengok nang nggon kalian garing kuwi. Heeh. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampeyan. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, ya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati kalih sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kaliyan para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kaliyan para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Iya ya to Semar yen to pancen mengkono aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing bale wisma sak pejagung caturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir mengko aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katentreman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Mer, ngestaken dawuh. Purna gatining paranggilan. Sanadasa kundur ngedat tonjlok saking dampar kundur kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para bancedi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane.